tak takon karo kowe. Sing gawe masalah iki mau sapa? Sing nantang Begawan Durna sapa? Aku. Ndara Secaki kaya ngene iki mbelani sapa? Mbelani aku. Sing tanggung jawab nek Ndara Secaki cilik loro gedhe sedo sapa? Aku. Mikir, suneh mikir. Ora mung waton wani ning nganggo pikiran. Okol iki kalah karo akal. Sumene dipikir ora waton ngono kuwi. Iki terus arep digawake. Ayo digawa nang Dasmaskes. Pata. Wah, setan kuku arepe dhewe. Iki sing aku aja nganti kepethuk lah kok tadi tekan kene anoman iki. Yetmo, mari yet. Ono. Mati aku. Wah. Al-Fatihah kujuk Kiseno Nugroho. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Lineng gak jangkani ro kapisanan. Ong aneng perang Pratayuda ong durung rampung nggonku rembugan lawan Sinuwun Ndarawati. Lah iki ora pangring penemban Durna Sumawana Patih Sengkuni, penemban kula ngaturaken bekti kula kunjuk penemban. Gandhak mleguduk sualu gembel Sumarante hawela hawela. Ya Semar. Katampa kowe ngabekti karo aku pangestuku tampan ana ya Semar, kula pundi nggo jimat paripe dayana ning kasantosan. Bapa penemban Sukalima kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk penemban. Sinuwun Ndarawati kula tampi nggih dawa sami-sami. Rekyono Pati Sengkuni bekti kula ya Semar ndak tampa. Tiba sepada-pada ya Semar. Pamane yo kula ngaturaken bekti kula kunjuk Sinuwun Ndarawati kula tampi dawah sami-sami. Enten wigatos menapa? Dene sampeyan rawuh enten karang kadempel. Menapa mboten eman-eman rasukan ingkang sampun panjenengan agem? Teko lenggah wonten ing papan ingkang reget kados mekaten jer menika namung padusunan. Pancen sejatine aku eman-eman karo sandangan sing tak agem iki Semar ning gandeng iki utusaning Anak Prabu Duryudana, mula ya paripaksa aku kudu mastuti dawuh timbalaning Sinuwun Prabu Ngastina. Utusanipun Sinuwun Prabu Ngastina. Pancen bener mangkono. Sinuwun Ngastina utusan kan Begawan Durna rawuh wonten ing Karang Kadempel wigatosipun. Iki ngene Semar. Nalika semana aku ditimbali dening Anak Prabu Duryudana. Wontene nalika semana sawise aku tinimbalan, Anak Prabu Ngastina maring dawuh kalawan aku yen to nampa sasmitaning Jawata. Negara Ngastina iso waluya temeng jati dadi mamulya yen to kedunungan ya kuwi ingkang winastan Wahyu Kamulyan. Mongko dina samengko iki dewa bakal matedhake Wahyu Kamulyan. Mangga mitra sasmitaning dewa ingkang tinampa dening Anak Prabu Duryudana, Wahyu Kamulyan iki mengko ana gandeng senenge kalawan Semar Badranaya. Ateges Semar ingkang minangka dadi lantaran tumedhaing Wahyu Kamulyan mau marang Madyapada. Mula Semar, praptakuwa ning Karang Kadempel iki ingkang sepisan tilik marang kawidadanmu dene dungkap angka loro. Dina samengko gelem ora gelem kowe tak boyong marang negara Ngastina. Sawise kowe tak boyong marang negara Ngastina, kowe ngendika utawa kowe matur marang Anak Prabu Duryudana, Wahyu Kamulyan mau tumedhake Pak Makpan menyang endi, syarate apa lan apa sing kudu tindakake dening Anak Prabu Ngastina. Wis ngono wae kang dadi wigatiku. Yen kowe gelem tak boyong nang Ngastina, tegese kowe pancen abdi sing bangun miturut karo dawuh perintahe bendara. Ning nek kowe ora gelem tak boyong marang negara Ngastina, jaba kae Kurawa gelar sepapan. Nek mung kira-kira kowe ora gelem tak boyong marang negara Ngastina, kowe bakal wani marang panguasane Anak Prabu Duryudana. Sepira banggamu Semar, aku bakal nyembadani kalawan kowe. Nayantaka.
kagiyatri sang kapirang urinangkul kinempit kempit dosang reknaning bawono oh. Blegegeku gek sadulita mel-mel. Nuwun sewu penemban. Kula tak nyuwun mriksa. Ngendi ana jamak lumrahe wong gayuh kanugrahan kok sarana meksa menika ngendi wonten? Kula tak nyuwun mriksa. Sing jeneng Wahyu sing jeneng kanugrahan menika kanugrahaning dewa ingkang tinampa dening titahipun. Ingkang tinampa dening titah ing mapan wonten ing Jana Loka. Sewiji-wijining titah ingkang pancen wis pinesti entuk kanugrahan niku tegese titah niku pancen wis katarima uripe tegese katarima uripe titah niku pancen wis netepi karo kewajibane kanthi tuntas yen dadi ratu sing becik yen dadi patih sing apik yen dadi pendhita sing apik niku tegese titah niku bakal nampa wahyu saka panguwasaning dat kang urweng dat. Dadi wahyu menika mujudake sewijining kanugrahan. Upamane ana wong sing ngadani lomba. Niku sing menang entuk hadiah. Lah hadiah nika wujude wahyu niku. Wong urip ening alam padang niku ya padha karo sapa sing iso ndarmakake uripe kanthi becik, sapa sing iso ndarmakake uripe kanthi tumemen ora nate menggo dalan, nggih niku titahing badhe kedunungan wahyu. Wahyu niku ora bakal disuwun, ora iso dijaluk, wahyu niku ora iso dipeksa. Nek sinuwun ngestina menika dadi ratu sing apik, sinuwun ngestina niku dadi ratu sing becik, ora nate tumindak angkara, ora nate tumindak salah, ora nate tumindak sing ora prayoga. Ngayomi dhateng kawulane, netepi dhateng jejering ratu minangka abdining para kawula. Niku ora usah digayuh, wahyu mesti bakal teko dhewe. Upama sampeyan iku dadi pendhita sing apik, ndharmakake kabrahmanan sampeyan kanggo nentremke jagat sawigung, kanggo gayuh katentreman, kanggo gayuh kabecikan. Sampeyan iku rasa ketayalan topo teng alas, topo teng guwa, topo teng lepen sing gedhe, sampeyan entuk wahyu mergo sampeyan wis ndharmakake kapandhitan sampeyan kanthi apik. Semono uga satriya, satriya niku kewajibane orang ming nentremke praja, ning tentreming jagat menika wonten tumpu ndaking satriya. Nek satriya-satriya niku iso nentremke jagat, iso gawe ayem kawula. Rasa tekan kono-kono wahyu niku bakal tumemplok ening angganing satriya menika wau. Ora usah direwangi topo, ora usah direwangi ketayalan prihatin werna-werna, merga selagine uripe wae wis dilakoni kanthi cara laku prihatin. Lah niku lho teng riku niku. Kula mboten kok muncek yalaning sinuwun ngestina, apik durung karuan, ala saben dina. Lah kok dadi kepengin kedunungan wayu niku, wayu napa sing ajeng tumemplek enten angganing sinuwun ngestina penemban durna. Dijaluki supaya kowe sowan ana negara Ngastina kuwi ora takon kowe ceramah, ora takon kowe iki medhar kapinteran kaya ngono kuwi. Pintera njara langit. Isih pinter Begawan Durna karo Semar Badranaya ketitik kowe mung dadi wong loro saudon telu saurupan, aku dadi piyai, aku pujangganing negara Ngastina. Dadi kowe ora usah mulang muruk karo Begawan Durna. Kowe ora usah dadak kowe ngandani karo Begawan Durna. Kowe ora usah dadak nuturi karo anak Prabu Duryudana. Mingkari gelem apa ora? Ora gelem aja takon dosa kae sungsang bawana bali. Jempol kene Semar Badra. Bagong kowe iki ngopo? Ora usah aleman iki ming wayang celimen. Iki jaluki sing nanggap Pak. Oh ya wis ya wis. Pae Bagong kudu ngerol nek ora tak rolke. Padake ora penemban. Oh, Bagong iki. Are ngopo kowe? Nek kowe are gawe geger karang kadep ngendi terus? Kadempel. Kadempel. Aku sing ora nrimake. Mergane aku ketua pemuda karang kadempel. Aku wis kerep krungu kaya ngene iki, aku wis kerep krungu. Dadi nek sampeyan ajeng ngancang karo Semar Badranaya, kula sing ora trima.
katentreman, keamanan karang kadempel wonten teng pundake Bagong. Sampai ajeng macem-macem karo bapak, langkai dulu mayat Bagong. Si anak supersonik. Nah, kira-kira wani ra kowe? Loh, kowe wani karo Begawan Durna sing tak wedeni apamu? Aja meng kowe kerubutan patah, jewek-jewek nang mburi kowe kerubutan wong loro ora bakal tak tinggal. Oh, mati teneng aku metu jowo. Gawe perkara. Ora di ngonoke ndak ora rampung, Pak. Iki engko dadak nganggo perang bareng. Dadak nganggo werna-werna. Iki 3 jam lho, Pak. Ora kaya biasane lho. Biasane mung 2 jam, iki 3 jam iku kudu diulur. Sapa sing arep tok ndelke? Lho, Sinuwun Darawati ngasta Ndara Sencaki. Iya. Ndara Sencaki dikon tumandhap busa Kurawa. Rungkaruan panjenengane kersa. Apa Setyaki timbal ana sowan mrene Bagong? Oh nggih, ngestakaken dawuh. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik, nggih. Apa member kaya ngono kuwi? Semar. Kuwi apa member anakmu kaya ngono kuwi? Bagong kowe iki mbok uwis. Nenen. Nok jengkulmu mlecet ora? Setyaki sing tenan. Ora, Bu. Ora, Bu, kula mriku dipun Setyaki. Kula sanggeng gua karbo. Kowe tak cocok lho, kowe kaya entuk sandangan. Ndara Sencaki sekados. Sandangane tak nggo. Engko nek nganti konangan Setyaki digodho wesi kuning pecah sirahmu. Waduh. Gus, ana apa? Timbali ke neraka. Setyaki kowe iki ora nesu wae dikembari ngono kuwi. Mboten wong raine beda. Wis pokoke iki engko sing temandang sampean kali kula. Ora usah wedi engko aku tak ngewangi karo kowe nggih. Setyaki wonten dawuh aku. Wonten dawuh. Metu njaba Kurawa singkirno. Nen. Nemame tambang kurang gedhe. Yen pamit tambang pengestu nyun pateng ajale bising. Betun jopo Bagong, monggo kula dherekaken Ndara Sencaki. Kula nuwun sewu nggih, anak Prabu. Anak Prabu godha yitma. Ingkang sami jengan dika sampun saga mbiyantu dhateng bot repotipun anak Prabu Ngestina. Anganipun kepengin kekagaduhan wujuding wahyu kamulyan. Lan anak Prabu Ngestina sagah ngelintoni anggen paduka saged boyong Semar Badraraya. Menawi panjenengan saged boyong Semar menika mangke badhe dipun lintoni wujudipun inggih menika Titising Widawati ingkang anyalira. Wonten angganipun putri ing maduka inggih menika pun Bratajaya inggih pun Wara Sembadra. Namung nyatanipun Semar merguguk ngutawaton. Malah anak-anakipun Semar ingkang sajaipun wantun kaliyan kula lan para sata Kurawa. Wah, iblis lanat ngarepe dhewe. Perembahan Durna, tak suwun sumingkir saka papan kene. Wadya bola tawanggan kan bakal ngremuk karang kadempel. Oh nggih, kula semanggaken, nggih kula semanggaken.
nututi lamun katututan lamun mangsa prawira tiktoyo prawira tiktoyo ronanggono magawiyo gelari rawang wang wah ngadeg jejeg kaya ndo mentang kaya gendhew bringose ngulur geni tumpange kuping kiwa kuping tengen sawo Raden Setyaki Senopati Ndarawati kowe sapa tumenggung Prawara Kendra kekeseting Sang Prabu Godayitma sumitraning Nalindring Astina Prabu Duryudana ayo Semar tak boyong ning Gorong Astina lakon boyong Semar iso nyempal bau kiwa tengening Setyaki piye nyempal bau kiwa tengening Setyaki ora ilang tak kedhepake tebak dadamu kene marganing patimu Singalena Prapting Lalis Prawara Kendra Thank you.
Iya, Sid. Ih, ketiwasan. Nalika kula majeng ing mapakaken dhateng jasad kula. Iya menika pun Raden Setyaki. Terus kowe kalah. Iya, pangestunipun kawon. Saking prajurit saka Tawanggan kan ora ana ingkang monggo beliau mungsuh wong Karang Kadempel. Monggo wong Karang Kadempel kuwi wong loro saudan telu saurupan, derajating ponokawan. Nah ingkang majeng nggih menika Senopati Ndorowati. Nami Raden Setyaki. Wah, gugur karepe dhewe. Dopo-do piyak saklandhean tak trajange dhewe ora weruh karo glibeting Prabu Gudayutmo. Kuat nadai pusaka kusyung pengabit meguru selawe taun karo wong Karang Kadempel. Kenapa kok Ndoro Setyaki? Wah, wis ora ngerti. Kaya ana regemeng-regemeng ireng. Tak sawang ora cat katon ora. Sik to sing ngomong sing bener cat katon piye? Nggo ngecat apa? Nggo ngecat ndasmu. Cat katon cat ora iki disawang ki sok ketok sok ora. Ndoro Setyaki dicokot suarane mudhun kowe. Ndoro Setyaki greta. Aku tak takon karo kowe. Sing gawe masalah iki mau sapa? Sing nantang Begawan Durna sapa? Aku. Ndoro Setyaki kaya ngene iki mbelani sapa? Mbelani aku. Sing tanggung jawab nek Ndoro Setyaki cilik loro gedhe sedo sapa? Aku. Mikir, suneh mikir. Ora mung waton wani ning nganggo pikiran. Okol iki kalah karo akal. Cuma so, dipikir ora waton ngono kuwi. Iki terus arep digawake. Ayo digawa nang Dasmaskes. Terus tandel kowe. Nek ora lucu rasa guyu. Konjur wae. Lara atiku aku le mikir geculan iki wis tenanan e. Masuk apa ora kok. Soale rasa melu metro kowe. Lho, konjur ngono. Wis ora klop kok karo aku. Diusung daturke Ndorowati. Sinuwun Ndorowati kok Ndorowati. Ndorowati adoh banget. Iki nek selak mati tenan kowe tanggung jawab lho, Ndoro. Iki kesuwen lho. Iki ditinggal Gojek iki suwe-suwe anyep saya anyep. Mumpung isih anget awake, yo. Senyaki kena ngopo? Dicokot sumitranipun Sinun Prabu Duryudana sing ngodol tindahipun Begawan Durna. Sapa Petruk? Kula piyambak boten ngertos sing mat Bagong. Sapa Bagong? Kula ya ora pati omat. Mata gedene semono nggo ngopo? Petruk mono yen ora mat, aku iso nampa mergo Petruk kuwi mripate kejaba Petruk kuwi wis kena gula. Mripate wis rada suda. Pok rawe, aku aman aku. Kowe iki lho. Wong waras, wong bagas, kewarasan mripate gedene semono kok ora ngerti mungsuh. Nek ora ketok. Lho. Kok iso? Setyaki iki menungso, mungsuhe menungso kok nganti kowe ora weruh. Kuwi ra ya mokal kedadeane to. Nang ngene wae. Iki mbangane dadi masalah ya senggel wong loro ye.
gong rai dan wego. Sinuwun Kresna kok tok tantang. Mangkel ya aku wong matane ya ora wrotenan no. Iki saiki tak aturke sampean, iki men supaya mang tambani jare sampean sok nampa wong babaran, prek. Kresna padake dukun bayi ora. Coba tak unggulane Sekar Cangkok kuwi Jawa Mulya. Ah ora ngono kowe beres kok dadak unek-unekke wong. Ing Kresna sinayeng manggelung mintonaken mintonaken tiwi kramaniro bang kena sembrono aku mau lho sinipun lho sembrono piye to kuwi nak mbanggula cepat-cepat to kena tak muteh muteh jengkung. Iki Sekar Cangkok Wijaya Mulya sonane gawe sing apik. Ora kaya Mbang Gula sing didol deran kae. Gawe wayang kok sak-sake ora. Engko nek pliket sirahe secaki ora. Tangi secaki. Ing. Setyake tinunun gadhanira wirang tumandang. Setyaniku garwaniro Setyaki wonten timbalan mungsamu sapa kula mboten mangertos dumadahan wonten hawa panas sing dumawah wonten ing jangga ngantos kula mboten imut Purwadasina Koko Prabu kemawon latur niti kaca paisan sinten ing menawa dados srayanipun tiang-tiang saking negari Ngastina Koko Prabu ing Tete prani mangananong pari coto Mbak lume mbak lamun mambeng lero mbak ing samudra angro Bung Wola dalah jagat tiwa bator Wola Mula to mula Wela dalah Terus Mbak melu nginjen kok kaya meng Wala, aduh, pandang dawa. Mula to sencaki ora menang lah ya wong. Lah, wala lah kok iso tekan kono ya. Ayo nyepur. Aja tok wangsuli to, Gong. Lah, mula to mula tak nonton lah. Waduh. Ora nyono nek kuwi. Edian. Njuk le melakukan nendi wis. Wah, kok kowe lah kok iso tekan kono ya sini wis ya. Iya. Ora ya ora ngerti dalane to kalau kok dadi iso dadi sayaning Kurawa ku. Lah iya. Mbok ya diolesi apa ta apa. Ora gong ora. Meng gayengke kaya. Mangane ora gayeng. Aku kok dolesi apa ta apa. Aku ya abuh kae lho truk kan. Sing abuh. Epek-epeke sinuwun Darawati kaya saya gedhe. Kuwi lah dalah. Iki upama aku ora bakal bisa menang. Lah terus Petruk Nun, jaganan Karang Kadempel Setyaki wonten timbalan. Kowe ning Karang Kadempel. Lah kemarin pun sinuwun Darawati kemarin pun bari tendak dateng pundi. Aku tak bali marang negara Ngamarta tak kondora dadiku Pandhawa. Lah terus bapak, mengko bapak wis ngerti dhewe menyang ngendi nggone bakal ngelungani Karang Kadempel ponakan kowe terus nggih. Sinuwun Kresna nanti. Jare iki mau Petro, aku tak bali ning Amarta tak wadul karo bendaramu Pandhawa. Lah terus aku ya takon lah bapak mengke. Bapakmu mesti wis ngerti bakal menyang ndi ngelungani Karang Kadempel. Ha wis monggo. Aku arep nanti. Lakone kecekel lurung, Pak. Pak arep nanti iki.
Bapak kira dadi lantaran tumedhaing wayu kamulyan to. Halo. Ambok ya piye to piye ndang wayu ndang iso to. Asta terus engko paringke sapa sing pancen wis pinesti sarta kajibah nampa kanugrahan. Karang kadempel tunggunen. Do goro-goro sing apik ya. Nggih. Aku tak munggah ning kayuwangan tak nanjike kelawan kewajibaning Semar Badrana ya. Non lir kekonang surem sorotetan padang om mastu nomo sidam sekaring bawono langgeng ulun sepadake iki kaya ismaya ingkang suwana ning Abyantara Ulun padha rejo sak prapto kita Badranaya. Nggih, Bukulun. Tansah winantu ing suka Basuki suwan kula tebih saking Sambikala. Kula ngaturaken bekti kula kunjuk, Bukulun. Iya, iya. Ismaya Ulun tampah karya Bombong Tiasulun ora liwat pangestu Ulun tampanana. Nggih, kula pundi nggo jimat paripih dayanana ing ngasantosan. Apa to kang dadi wigatine dene kita sowan mongko tanpa Ulun timbali. Badranaya moro gage prasaja marang panjenengan Ulun. Kula kok malah gumun. Iwang pikulun asih prana menika mangertos dhateng mubah musi ing titah. Sampun malih kok wujuding titah sowan tah nadyan kutu-kutu warang atoga kemawon. Jinaring wonten ing pangwaos jeng andika. Nanging sabab menapa teko paduka dadak tambuh babakan legetaning manahipun ing abdipun Semar. Semar, luwih prayoga lamun kita ingkang prasaja sabab lamun to sisip nggone nulun hambatang kelawan atinira sayekti bakal tetel kadewatan Ulun. Mula kang saka kuwi kita Ulun dawuh supaya sak jarwa kelawan utawa bloko kelawan panjenengan Ulun. Nggih. Menawi sampun pikantuk palilah iwang podo wenang kula namung badhe munjuk atur ingkang sekawit Semar sampun pinatah dados lantaraning tumedhaking wahyu kamulyan. Nanging nggo sepriki kula tasih bingung sinten to ingkang badhe nampi wahyu kamulyan lan menawi dipun keparengaken dinten sak mangke sampun ngantos kula menika saya bunek mergo gagas kelawan pacoban ingkang tumanduk kathahing para nalindra kathahing para brahmana kathahing para satra ingkang badhe anggayo wayu pekasan damel jibek raos sing manah kula. Mila dinten sak mangke kula nyuwun Iwang Padha Pukulun paring dawuh kedah dateng sinten kula matedhaken kanugrahan menika. Semar, kula wonten dawuh sayekti wayu mboya bakal bisa indho sarto mboya bakal bisa kaliyo kejaba mung wayah Ulun para Pandhawa sabab apa to sababe Ulun paring dawuh ingkang kaya mengkono sayekti Pandhawa dadi songsong pepayunging para kawula dasih sayekti Pandhawa dadi perlambang kamulyaning para titah sabab sapa ingkang cecaketan kelawan para Pandhawa sayekti bakal pener dalane sarto mboya bakal kelepetan tumindak angkara. Jalaran para Pandhawa nuduhake lamun limo Pandhawa mau mboya bakal bisa dipisahake. Puntadewa dadi perlambang panembah. Werkudara dadi perlambang ya kuwi rasa kamanungsan kang sejati sabab nadyan Werkudara kuwi agal gruwal-gruwal. Wong dosa, wong kau nanging penggali Werkudara ngrawitan prabeda kaya jejaroting asit asem sarsto duwe rasa tresna asih marang sak pepadane. Wondene Arjuna kuwi lambange kamanunggalan sabab jagat nganti keberbeken marang mandang kasatyaning si Arjuna.
mulut Janaka kuwi pantes nyawijekake para kawula. Wondene pinten lan tangsen kuwi mujudake sewijining perlambang lamun to kawula mbuya bakal kekurangan sandang kelawan pangan. Kang kaya mengkono, Pandhawa pantes nampa wahyu kamulyan. Mula Kang Sangku kuwi Semar mudhunana ing jagat wahyu kamulyan bakal ulun paringake kelawan jeneng kita lan kita ingkang menang maringake kelawan momongan kita para Pandhawa Badranaya. Ong Bremara remang swamya ngambrangang. Ong Ong kadhi karunaning kasuwase yen aning marga malalah tumiring Sang Kondo Wastrat Mojo Long-long lalu mangulati. Menawi tetulah mengatakan bukulun monggo tumuntun kulahat perimaringakan moro kita tambarilan ulun tundung balio marang marco podo Badranaya Semare koten prayetno semureres. Yoni kanda yoni Trisunya purnama sasi kilar-kilaraning tengah latar milang lintang bima sekti. Wangune jagat melu seneng. Aku wis nggawa wahyu kamulyan ketitik aku mabur lah kok klap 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 klap. Langite melu bunga. Doro-doroku Pandhawa bakal entuk wahyu kamulyan. Ning pepeteng ana ing karang kadempel kudu ndak sirnakake luwih dhisik nek ora. Donya iki ora bakal tentrem. Ya tak jujuk ana ing karang kadempel legane atiku. Sing pene panca ong ong pepetoking ayam wana mrak mangwuking pagakan ong ong
Koko Prabu jimat semban kulo, Koko Prabu pengayoman kulo. Datosaken kagiat sotaning manaipun ingkang rayi ngamarto, krono rawuh paduka ingkang sengkan-sengkan datan pepoyan. Sajaipun anawung wigatos Koko Prabu. Resna kakangku. Rawuh tanpa taliworo gawe kaget para Pandhawa ning apa. Koko Prabu nadyan ing rayeng Maduka ora cemadung dawuh. Wonten paridamel menapa dene rawuh paduka. Sajak sumengko tedhak wonten ing Praja Ngamarta. Yayi, kula wonten timbalan Perkudara. Nggih. Arjuna kula wonten paring adawuh. Mugi antadosno ing kawuningan sowanipun ing Raka Indrawati menika sayekti mboten bidal saking negara Dwaraka. Koko Prabu mboten bidal saking tindak saking negaring Dwarawati lajeng saking pundi estining manah nanjaken babakan tumedhaing kanugrahan inggih menika wujud wahyu kamulyan kelawan Kakang Semar Badranaya. Namung semantena dereng ngantos purnanggen kula nampi sabdanipun Kakang Riyantaka dumadakan rawipun Bapa Drona kan Paman Arya Sangkuni. Anggenipun kepengin mboyong ngelahan Kakang Badranaya sulayaning Rembak ndadosaken panca kara antawisipun panakawan lan para sata Kurawa. Nanging jebul pinanggihipun Ngastina sampun ngurung jago anggenipun ambudidaya amboyong dateng Kakang Riyantaka. Nalindra saking tawanggantungan ingkang jejuluk Prabu Godayitma ingkang sakmangke saged ambedah padusunan Karang Kadempel satemah Kakang Badranaya uncat saking Karang Kadempel Yai Sami Haji. Sorating pandam sumula amadangi jroning pasarean ngenangi wadana katon rembu-rembu kalingan ngangrengeng sang diamanah engkung sumunggem kuling. Mila sawanipun ing Raka Indrawati menika mboten sanes namung kejawi nyuwun senjata pitulung dhateng para Pandhawa. Gandheng Kakang Semar lan para ponakan menika tasih abdi negari Ngamarta. Duh nyono cerak nyono sami mestani ento para Pandhawa menika mboten gatosaken dhateng kawontenanipun para ponakawan. Mila borong dhateng Paduka Yai Prabu Ngamarta, Werkudara Arjuna aja kaya bocah cilik ayo budhal marang Karang Kadempel Yai. Kelapa-lapaton lirkin sangking risang mawe gandrung nolo gareng nge petruk nge ponokawan bagong nge kanan ngarang kadempel piye wah surah karu-karuan Kurawa do sapi nae diwi wedus do diobongi sapi nae
dadi nggo pesta, dadi panggang mongko teke masyarakat. Wah jan kruwo niku ketoke piyayi ning urakan tenan. Wis. Abripun to? Kabeh raja kayane para kawula karang kadempel dijaluk sarana peksa, mongko dia beteti terus dienggo rupian-rupian nggo seneng-seneng. Ayo, nggo namu barang ya, Gong. Aku melu mangan iki. Wo. Mugi jane melu ngendi to? Ha iki nek kahanan kaya ngene iki melu sing mendanai. Nek ora mendanai ya ora nggo ngapa tak eloni. Ha iya. Aku rawa mendanai. Ha iya. Nek ora yo duwe apa jenenge iki duwe jati diri aku melu sapa ngono lho. Koko Prabu piye? Mboten ketingal kumliwering mangsa. Mungsuhmu dudu badan wadak nanging pancen nganggo panglemunan. Arjuna lonten paring adhaw. Siadi sing kagungan Lenga Pranawa nalika babat alas pinaringan dening. Inggih menika Jim Anggara Parna. Nalika semana Siadi sing duwe to tasih Ko Prabu. Mbok gawa apa ora? Kula mbeta pamit. Nggo mumiti mripatmu iki, Bapak. Mbok. Awang pomet kok tok padake Lisah Pranawa. Lisah Pranawa iki kagungane Ndara Permadi jaman diboyong karo Jim Citraséna mbiyen. Jim Anggara Parna. Ngerti ora? Nang sumur Gumuling. Wah iya, lor isi kae sumur miring. Kae sumur miring sumur Gumuling ora. Sing ngertiku lor sumur miring iki oke bakul cilok ya ora. Bakul cilok jengkul ora. Arjuna lunten paring dawuh. Netramu sapen Lisah Pranawa, Yayi. Dating berubut bareng mripate ditetesi insto mbok ora nyebut merek to reng nyuda pendapatan ambok ben men dating klolop kowe panjen setan ora nika napa ta Lenga Pranawa wo kuwi iso nggo nyawang Demit iso nggo nyawang sing nganggo watak panglemunan kuwi iso disawang nggo Lenga Pranawa. Lah mbok kula tak ngewangi kula mbok diusapi lenga. Gelem po? Purun. Wis kene mapan. Anyep. Iya. Wis kono sawangan kono. Mlaku rono ora saya cetok saya cetok. Petro njaluk ora? Mboten. Lho. Njaluk ben ngewangi perang? Mboten. Selang kesel awak kula. Bagong njaluk mesti no. Ana ora njaluk aku ora iso ngewangi Ndara Janaka. Ora doka iki men cetha, oh nggih. Wis ngono mlaku rono nggih. Ayar Juno ngati-ati di Mas. Wis sengara weruh karo aku. Hmm? Aku watak panglemunan Alendra ing tawang gantungan. Wah! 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 Wah, bangsat Straryoli binatang menungso ora tataran. Ngampleng pasuryaning Prabu Gotayatma jleh urip nyawang kelaring jagat iki. Wah! Kok malah saya peteng ya iki? Jari mau diolesi oli mencetra
kok panas-panas. Manike saya panas, saya panas. Wah, iki anake Semar iki. Waduh. Pripun, Den? Ndara Janaka kula sawang saking dhuwur wit. Mergo kula wedi nyedhak kalah kabeh. Poko Prabu, piye? Nalindra Digdaya Sekti kalintang jayaning merang. Wah. Tak sudet nganggo kuku Pancanaka. Ora apa-apa. Ora mlentring kok. Petro Rene. Emma. Luluh iki ngapa iki? Bagong Rene. Ngapa? Ana mripate ratu kok dileleti? Kowe ngapusi kok. Jare Lisah Pranowo, minyak SAE ta? Toro mataku saya encer ayo mangsane wong tuwa dileleti oli ya ngerti sampeyan ya kurang gawean kok Petro non bapakmu wis bali urung dereng wonten Grab teko niku Petro ora sembrono lho wis gawe cekat-cekat bapakmu goleki nggih. Teko kok iramane pyongkreng prumpyang pyongpyang. Niki karang karawitan terlatih niku ngenten niki. Mboten sah kuwatir. Wah wis. Semar ratu kae Digdaya mara gage mbok ya kowe iki duwe ego pertikel. Mungsuhe sapa Semar? Pundi to? Lah kae kalu. Nganglang jagat, sami semingkir nutupi penglihatan kulo. Iya. Bapak ini es muni ngono kok, ya ampul. Piyai-piyai kon lungo kok, ya lungo kabeh. Wah! Weh, piye? Manggirin to. Neng wong bengok kok. Lah kowe iki wah-wah-wah iki. Wis dong urung dereng. Lah ra tenan to. Aku ki wegane nyambut gawe karo kowe iki senengane. Mangkene tak sawangi. Nggih. Ne janjane sampeyan nuwun sewu sing penggali ora wening. Lho, ora wening piye? Lah ne ora mungsuh sampeyan biyen to? Lho, aku ra rumangsa duwe mungsuh. Mungsuhe Wisnu. Lho, mungsuhe Wisnu sapa? Nanang ABC. Dadah. Yo sesuk kowe melu gara-gara wae. Samane lucu lho. Petro ora sembah mikir. Wisnu kok nanang ABC kok yo rombongan toyan. Mundur. Jangan kenal napa? Eh sembah mundur. Sampeyan sok mriko, es to mikir ya. Lho kok dadi aku? Lah nggih. Biyen sak durunge Sang Marteng jagat niku manjing tengong angganipun Siluwun Darawati. Niku manjing teng Nalindra Triloka. Marwan CS. Kae Triyamin. Triloka.
Sinuwun Prabu Rama Wijaya niku nggih titising Sang Hyang Bathara Wisnu. Niku duwe mungsuh. Nalindra Ngalengka Prabu Dasamuka ya Prabu Rahwana. Nganti mboten nonton Prabu Rahwana isih ngangah-angah kepengin dhaup kalih titising Widawati. Wo sinden? Hudu. Widawati Bathari Widawati. Tak kira nek Widawati sinden. Sebutane pancen ngono. Terus, sing terus iki kono wae. Sing tak critani Sinuwun Kresna dudu kowe. Terus, telat. Kedisian Bagong. Ya wis terus piye? Nika kalae ming kalih. Si kethek putih. Wo lagu setelke wae, Pak. Anoman si kethek putih, sowan paman cinta dijak muleh. Konangan Indra jeneng ngono ta? Meneng sik ta. Isih kurang goro-goro mau isih kurang. Meneng isik, Sir. Ya, Pak. Meneng isik ya, Pak. Meneng sik, heeh. Mungsuhe kali Anoman Petro, Anoman wis ae lah nggih ngesaken dawuh. Anoman, au. Momongamu ucul, Anoman. Anoman, au. Mbok maju ngono to, Man, kowe iki ditimbali daramu kok. Au. Jaluk kon nyokro ndasmu kok. Aku ki ratu kok tau godolanan lho. Anoman. Kowe kok dadak kemulan sulak iki ya ngopo? Marahi tak kira Anoman ora. Karang ademe, adem-adem ora. Anoman. Agulune iki dibetu-bet sulak kae to. Wah, gresik kleru titenono kowe. Kurang sedelo lho, Petruk. Nggih. Ceket-ceket. Hale teng kendali sodo niku suwe. Wis to, gak wis. Golek iki mawon. Dene. Priwo? Ayo minggat. Tak mriko sakniki. Wis ora nganggo aji pameling. Nah iki Anoman tenan. Anoman wonten timbalan. Anoman wonten timbalan. Boyo sing apik. Ih, wonten timbalan sinuwun. Dasamuka sukmene ngombro-ombro kae singkirna. Lho, kok ngantos kula mboten ngertos. Lah ya kuwi elakmu ning kono kuwi, ayo singkirke. Setan kuku karepe dhewe. Iki sing aku aja nganti kepethuk lah kok dadi tekan kene Anoman iki. Yetmo pariyet. Aduh. Waduh, mati aku. Thank you.
kawontenan pun padhang. Iya, Kang Sumat. Sampean pripun to? Jak guneman ape-ape kok sajak semurat di gumujeng. Edan. Wah. Kenapa Werkudara kuwi aja sembrono lho. Semar kuwi arep paring pangandikan. Kuwi padha meneng kok. Iya. Iya isa-isane nglakoni. Aneh-aneh bae. Arjuna, wonten dawuh. Ora cengengesan lho kuwi satra kok cengengesan iki ngapa to? Mboten menapa menapa. Kula sing gayuhke wahyu kamulyan. Lan niki pancen wis pinesti ditampa Ndara-ndara Pandhawa. Mula monggo kula aturi nampi sing isa mulyakke kawula, sing isa gawe mulya awak sampeyan dhewe lan isa gawe mulya negara Ngamarta, nggih, Den. Melu bungah Yayi Werkudara. Yo. Arjuna aku yo melu bungah. Kok ora berasi nggih. Mene gagah melu bungah ngono. Pungkasmu yo melu bombong bahagia. Sajrone ngati ning pun kakang. Pancen asu tenan kok. Kowe lho. Kowe apa kowe sing senang melati. Kadange mon nang di Mas Aryo Setyaki. Samba-samba Wisnu Brata. Wes ngece aku kowe. Ora apa. Ora kok cengengesan. Wah. Pun. Dinggo sesuk meneh, dinggo sesuk meneh. Mugi-mugi wilujeng sedayanipun.